Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pendengar setia Radio Suara Demak, sugeng sonten, kula badhe ngaturaken sandiwara radio kanthi irah-irahan sekawan dara sekawan cita. Kisah sekawan putri kang gayuh cita-citane liwat pendidikan. Monggo kita sedaya mirengaken. Wulan, kowe wis rampung maca buku babagan anatomi manungsa? Durung Ratih, aku lagi nggarap sketsa kanggo tugas seni lukis. Aku pengen jadi guru seni, ngajari anak-anak gambar lan ngelukis. Aku lagi nyusun rancangan desain bangunan. Aku pengen jadi arsitek, gawe bangunan kang indah lan fungsional. Aku males banget maca buku, mending dolan wae. Kirana, kowe kudu rajin sinau. Sekolah iku penting kanggo masa depanmu. Iya Kirana, pendidikan iku kunci kesuksesan. Anak-anak, kowe kudu nggayuh cita-citamu kanthi kerja keras lan sinau sing rajin. Bener ya katane Larteh, Wulan karo Laras, aku ki kudu sinau sing rajin. Kanca-kanca, aku wis keterima kuliah kedokteran. Aku uga wis keterima kuliah seni rupa. Aku wis keterima kuliah arsitektur. Aku wis keterima kuliah, aku bakal dadi guru bahasa Jawa. Aku kan wis rajin sinau. Para pendengar sandiwara radio sekawan dara sekawan cita sampun rampung. Semoga cerita iki bisa menehi inspirasi kanggo kita sedaya, utamanipun para putri supaya rajin sinau lan gayuh cita-citane. Pendidikan iku kunci kesuksesan. Kula saking Radio Suara Demak badhe pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.